talinya anger tata tata tata. Berat. Natya natyo apa panggonane romangsa caket kenosan kegayaan apa iki labet
Jawabannya papat ini ya putih lho. Sambur nggih Ibu Kades Pak Kasun Bapak Noyen kalian Pak Kadi Parto. Sumangga para-para kang pinijipe kanthi sampur kulaturi daya-daya jengkar saking papan palenggan
tumuju wonten sasana langen beksan. Lambaipun sumangga tetap bersama Pak Purgalio. Gubo kasmoro jaranan aja. Yen lewat aku kelingan gubo kae biyen tanggoleran neng cagak ke bak para-para kang peni jipi atau sambur kelatu di dede jengkar tembu jiwa yang sasono langat bengkan sepisan malih sumangga bapak-bapak ingkang sampun pikantuk sampur ikep bak crita tengawengi ngati gage pino ha ha e ngono lho ha e ngono lho es catetan sajroning ati